Sayyidina Muhammad ummul qura baladum mu'azzam ahayatu jazamanam Muhammad maulahu sallamahu wa kallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken ten ngene salah setunggalipun hadis, innama masalus sholati kamasalin nahrin azbin. Sak temene perumpamaane salat niku perumpamaane kados sungai kali sing napa bening kemudian tawar. Yamurru bibabi ahadikum, lewat di depan pintu rumah kalian semua. Salat minangka kali bening bersih kemudian lewat di pintu kalian semua. Yastahimu fihi kulla yaumin khamsa marrah. Setiap orang yang memiliki rumah yang dialiri sungai tadi itu mandi 1 hari 5 kali. Mandi 1 hari 5 kali. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanglet dumateng sahabate. Hal yabqa min daranihi syai'un? Apakah setelah mandi 5 kali itu masih ada reregetan, masih ada kotoran dalam tubuh kita? Jawabanipun para sahabat, la yabqa min daranihi syai'un. Tidak tersisa satupun kotoran dari seseorang yang melakukan mandi. Itu kalau mandinya 5 kali. 5 kali niki kados anggota tubuhne kula lan panjenengan sedaya ingkang inti ten kene awake kula lan panjenengan sedaya. Sirah, tangan loro, sikil loro. Sirah, tangan loro, sikil loro. Panjenengan nangen-nangen. 5 waktu sami kados anggotane tubuhne kula lan panjenengan sedaya. Mripate kula mlampun mlampah-mlampah ningali maksiat. Tangane kula mbah mau lapo pas metu ndemek apa ta apa sing gak halal. Sikile kula dados sababiyae tangane kula ngrayang-ngrayang. Sikile kula dados sababiyae mripate kula mblarah. Lho. Kemudian dipun hapus kali Allah Subhanahu wa taala dengan cara salat. Saking mriki saged kawula lan panjenengan sedaya tarik bilih salat niku rahmah. Salat niku welas asih Allah Subhanahu wa taala sing kawula lan panjenengan sedaya lampahi kemudian iso nglunturna dosa-dosane kula lan panjenengan sedaya. Lah ngene iku apa dikei duit secara cuma-cuma, kira-kira panjenengan purun apa mboten? Ibu, purun apa mboten kira-kira dipun dikei duit presiden utawa londo keling cuma-cuma ora bisa dikongkon mergawe. Ya purun pon temene meni semangan iwak rawon. Remen nggih ya. Lah niku kados Allah Subhanahu wa taala ora njaluk kula niki. Mripat ora njaluk, tangan ora njaluk, sikil gak njaluk. Kemudian kula lan panjenengan sedaya nglampahi dosa. Ora njaluk piye carane dosa sing kula lampahi panjenengan niku supayane lebur, boten njaluk. Sadurunge njaluk diwehi dhisik, iki lho salat. Lakonono. Engko nek peng lakoni wis tak sepuro, tak hapus dosa. Ngoten. Niki nek apan berkaitan kali hak Allah. Kula bahas berkaitan kali hak Allah lho ya. Mboten hak adami. Mangke hak adami wonten rentetan niki mbak kedan njaluk 10 riye. Nah apan berkaitan kali Allah keranten napa? Keranten kula maksiat nggawa matane sing diwehi Allah. Kula maksiat nggawa tangan sing diwehi Allah. Berarti kan berhubungan kali hak Allah. Kemudian diwehi salat. Lakonono. Awakmu meskipun gak njaluk iki minangka kuncine supayane tangan-tangan meripat-meripat sirahmu, sikilmu engko iso bersih sangka dosa sing nuk lakoni berhubungan kali karo aku. Kira-kira ngono Allah Subhanahu wa taala.
lomane ora gelani. Niku Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng wonten keistimewaan mawali Bapak Ibu tenggene salat niku. Salat niki perkawis ingkang ngenteni mawon. Ngenteni mawon niku dipun catet dening Allah Subhanahu wa ta'ala arupi ganjaran. Kados kula lan panjenengan sedaya samangke niki minangka ngenteni salat isya, tapi dengan cara duduk-duduk ngaji. Niki termasuk ngenteni waktu. Seolah-olah di dalam hati kita itu rindu ingin bertemu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keranten napa kok dipun itung dados ganjaran? Keranten kula lan panjenengan sedaya nek apan gadahi rasa ngenteni. Waduh kok gak salat suka gak adzan sih. Niki kan minangka rindune kula lan panjenengan sedaya dumateng Allah. Lah rindu niki minangka rindu niki dipun catet kesaenan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran ngenteni salat ing mongko anggotane kula lan panjenengan sedaya niku berhenti dari melakukan sesuatu hal yang tidak berguna. Ketika menunggu sholat, secara otomatis dia akan berhenti melakukan sesuatu hal yang tidak berguna. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya. Apakah kalian mau saya tunjukkan? Aku tunjukkan sesuatu yang bisa menghapuskan kesalahan. Wa yarfa'u bi darajah, dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat derajat seseorang lantaran melakukan sesuatu tadi. Qalu, kata para sahabat, qalu bala ya Rasulullah, nggih purun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad diantarane isbagul wudu, menyempurnakan wudu. Wudu niki termasuk awale salat. Nek apan salat terus tanpa onone wudu ing mongko salate gak diterima. Dadi isbagul wudu, menyempurnakan wudu itu termasuk penting. Isbagul wudu alal makarih wa kasratul khuta ilal masajid, dan sering berjalan menuju ke masjid. Itu diantara seseorang bisa naik pangkat, naik derajatnya, diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kedudukannya, dan dihapuskan segala kesalahan-kesalahannya. Kemudian wantidharus sholati, dan menunggu waktu sholat. Wantidharus sholati ba'da sholat, dan menunggu sholat setelah melaksanakan sholat. Manteng lampai sholat, ngenteni sholat. Manteng lampai sholat, ngenteni sholat malih. Fadzalikum ribat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika fadzalikum ribat niku 3 kali. Lah ketika Kanjeng Nabi atau Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan sesuatu kok diulangi 3 kali, maka di situ ada sebuah penekanan, maka di situ ada sebuah keistimewaan. Kira-kira panjenengan sedaya nek apan ngilingno anake pengin nglakoni perkara sing berbahaya, barang ngono ku panjenengan niku mengingatkan hanya 1 kali atau 2 kali atau 3 kali. Diulangi atau tidak diulangi? Pasti diulangi. Ojo cung, tenan lo cung, awas lo. Ojo cung, tenan yo cung, awas lo. Tuh. Kan ngoten. Sampai ditaukiti, diulang-ulangi 3 kali. Begitu juga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengatakan sesuatu atau Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan sesuatu kok diulangi 3 kali, maka menunjukkan betapa pentingnya kedudukan yang diulang-ulangi tadi. Salat diulangi 100 kali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di Al-Qur'an. Menunjukkan betapa pentingnya salat. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sholatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Barang siapa yang menegakkan salat, melaksanakan salat, maka benar-benar dia telah menegakkan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Barang siapa meninggalkan salat, maka dia telah meruntuhkan puing-puing agama. Lah kok saged dipun arani tiang agama? Salat niki lho
tiange agama niku kan syahadat, salat, kemudian zakat, kemudian puasa, kemudian haji. Lah, tidak melaksanakan sholat kok sama halnya meruntuhkan 5 ini. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna bainal muslimi atau inna bainal imani wal kufri tarkus sholati. Antara iman dan kekafiran adalah meninggalkan sholat. Ini kalau di dalam hatinya meninggalkan sholat dengan sengaja dan tidak mengindahkan perintah Allah. Apa sholat itu? Semisal ngoten, apa sholat itu? Nah, niki kalimat sing menunjukkan bahwa dia istighfaf, meremehkan perintah Allah. Langsung dia keluar dari Islam. Lajeng, kenapa kok menjalankan sholat sama halnya dengan menegakkan agama dan meninggalkan sholat sama halnya meruntuhkan agama? Setunggal, tenggene sholat niku wonten syahadat. Tenggene sholat niku wonten syahadat. Kira-kira sholate panjenengan umpama mboten wonten syahadate tenggene tasyahud akhir, sah napa mboten? Sah napa mboten? Sholat ora ana tasyahude. Mboten sah. Nomor kali sholat niku di dalam sholat niku ada sebuah bagian yang sama halnya dengan zakat. Jajal panjenengan pikiraken napa niku? Di dalam sholat ada sebuah bagian yang sama halnya dengan zakat. Nah, kok iso wong zakat itu berhubungan dengan harta? Kok ada di dalam sholat? Nggih. Gelek duit niku mbutuhna tenaga. Kemudian tenaga kuno mau iso mlaku nek apan berada di dalam waktu. Gelek duit nggih, gelek duit niku dengan menggunakan usaha. Lajeng usaha seseorang itu ada pada waktu atau pada masa. Kira-kira wong mati nggak ada masa napa mboten? Mboten nggak ada. Wong mati sakit napa mboten? Ngelek duit, mboten sakit. Dadose pada waktu dia melaksanakan sholat ini sama halnya umpama sholat 5 menit kiambake kerja tenggene salon angsal 5.000. Ketika dia meninggalkan kerja dari salon untuk melaksanakan sholat, sama halnya dia menginfakkan 5.000 demi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham gak ya? Paham? Dados tenggene sholat niki wonten bagian di mana bagian tersebut itu ada pada zakat. Umpama kula kerja niku di waktu jam 12 atau jam 4 atau jam 3 waktu asar. Kula kerja niku angsal 10.000, gak nglakoni salat angsal 10.000. Lah karena saya melaksanakan salat meninggalkan waktu yang semestinya saya mendapatkan uang 10.000, maka ini sama halnya saya memberikan bagian saya 10.000 tak sedekah kanggo Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor kali ini wonten zakat ten kene salat. Nomor 3 nih wonten poso ten kene salat. Panjenengan pikiraken wonten ati yang salat mangan enak-enakan lajeng nyoncong piring Allahu Akbar. Mboten wonten ya. Mboten salah wong salat mangan niku mboten sah. Wong mangan sak upa wae nggone lambene kudu dilepeh. Poso niku imsak. Imsak niku menjaga menahan diri minat ta'ami wasyahwa. Dari makanan juga dari keinginan hawa nafsu. Ketika sholat tidak ada keinginan lain, tidak ada makan, juga tidak ada keinginan kating nglakoni ngene kok iki. Niku semestine anake kula lan panjenengan sedaya ketika sholat niku sing dipikir waduh aku mari ngene mangan enak. Aku mari ngene. Biasa poso nggih ngoten. Mari ngoten nggih poso ngoten ya. Pas nalika nglampahi poso, waduh aku buka enak iki mangan. Kan ngoten ya. Ten gene sholat nggih sami ngoten.
Tapi sing paling sempurna niku salat, meninggalkan sebuah keinginan makan, meninggalkan keinginan lain, hanya keinginan kita kepada Allah Subhanahu wa taala niku ingkang top. Salat ingkang top. Ing kula lan panjenengan sedaya wis mungkin 55% mungkin. Mugi-mugi mawon dipuntrami dening Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten syahadat, wonten zakat, wonten poso. Nomor terakhir wonten haji tenggene salat. Kira-kira salat iki madhep kiblat napa mboten? Kira-kira hajine niku ten pundi? Muter-muter ning dalem Ka'bah. Lah Ka'bah niki rujukane tiyang salat. Mung salate madhep ngidul ya gak sah. Salate madhep ngalor utawa madhep ngetan kanggo wong Indonesia ya gak sah. Kudu madhep ngulon, kudu madhep ing dalem Ka'bah. Meskipun bumi ini bulat, kenapa kok orang Indonesia itu menghadap ke barat? Mestinya menghadap ke timur, menghadap ke selatan, menghadap ke utara sama saja. Nanti kembalinya juga ke Ka'bah. Wong bumi bulat. Kenapa kok seperti itu? Karena jarak kita menuju Ka'bah ke arah barat itu lebih dekat dibandingkan jarak kita ke arah timur menuju Ka'bah. Makanya kita mengarah ke barat. Begitu juga jarak kita menghadap ke utara menuju Ka'bah atau menghadap ke selatan menuju Ka'bah itu lebih jauh dibandingkan jarak kita menuju Ka'bah ke arah barat. Ngoten maksudnya. Paham ya? Ngulang pertanyaan. Padha ae bumi ke bulat. Terus Ka'bah ono ndi masih ngadep ngulon, madhep ngetan, madhep ngalor. Padha ae nanti akan tertuju kepada Ka'bah. Mboten ngoten urusane. Mana yang lebih dekat maka disitulah yang didahului